baca kula mugi Allah paring iman salabare sekarat terus mati nuli padam ning kuburan takoni aranipun kang takon mung karawanake lamun uwong oleh iman ingkang pikir lamun uwong bisa jawab kang sampurna mongko nuli amal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para piyayi kuburane dina-dina dekaputi kuburane maneh ana jandelane bisa padam kasorotan suwargane lamun uwong ditakoni megap-megap pertakone malaikat ketap-ketap malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku ingkang ngepit ngeaken umat kabeh saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi den sowani pasirasane maring wong kang padha ngerti gawa banyu ana gelas luwe bening den weaken maring wong kang ora eling maring wong kang padha takon ing gedene perkara bakal kelakon Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul
tinggi gunung yang nona kampung Melayu sarung palekat di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung menjahit sarung benangnya ikat jarumnya putung hati yang putung sapa sing ganti ngawaro ono pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran senajan to padha sambat ngaruwara wis ra ono sing melasi sapa-sapa mung jajaba malaikat kanggo maka ale teko tata arep lodo Dawatiya neraka ing pitung warna dan jadano suwarga kang tumpang sanga pertukane sekutu sopan katakan obane kersane Allah Iwarido lakoni ing salat lima lanang lakoni Ramadan iku ya poso ngelmu iku ayu kaya widodari ngulit maya kaya ndok suwari namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo para kanca enggal padha upaya kanggo belani agama Islam ingkang luwih mulya saking apa kejaba saking agama mila kita enggal padha upaya yen kersa enggal bisa uga kena coba manungsa ya iku bakal tumiba nang kita orang berkhianat bakal tumiba amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah wajibing kita putra islamiku kudu sing sregep ngikuti ilmu awet tandingi kita bisa mengerti apa pangeran ya Allah Rabbi wajibing kita putra islamiku kudu sing sregep ngikuti ilmu awet tandingi kita bisa mengerti apa pangeran ya Allah Rabbi kita pemuda Islam Indonesia
dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita bisa para kanca enggal padha aku kaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Mila kita enggal padha aku kaya yen ra kersa enggal bisa uga kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Amin amin ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin amin ya Allah Rabbal Alamin. Ini adalah perkumpulan ini rapatnya Tuhan selalu dilimpah, karena syukurlah dalam kesucian berkat menjadi pedoman. Tegaklah panas ya mas ning alun-alun, ayu bening kulon omah, ayune ora kepiyut bubrake wong omah-omah. Semarang yo mas pabrike botok, kuburan ke mandemayin, sembayang kita berdosa wadah bubur ke golek duit. Kuningan yo mas diputung-putung, sapa bisa amat reake. Yen kelingan ora tega nunduk, kelingan kebajiane. Ereng-ereng yo mas omahe rayap, omah gendeng tak saponane. Kendrel ngeyel gone jaluk ijab, abot endeng tak lakon-lakonane. Gunung-gunung yo mati gawe sawah, ndok kepiye oleh banyoni. Durung-durung wis digawe susah, ndok kepiye oleh lakoni. Namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam itu telah terang, asal dawuhe dari pangeran. Para kanca enggal padha upaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya. Oleh saking apa kejaba saking agama, mila kita enggal padha upaya, yen ra kersa enggal bisa uga kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti bakal tumiba. Bahagian perkumpulan ini rahmat Tuhan selalu dilimpah. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdiriku, siapa di negara kawanku setia membela agamanya. Tuhan agamanya, Tuhan negerimu. Perkumpulan ini rahmat Tuhan selalu dilimpah.